Bro. Nggon aku kan jenenge Asmira. Asmira, tanggamu aku roh, Mbak. Ya, heeh. Kuwi meteng ora karo bojone. Ya dalah ora karo bojone. Terus ki kok mosok karo pensiunan tentara kae to, Mbak. Lah. Pancen kan ngene lho, Mbak. Bojone kan pelayaran to pancen dhek iki Asmira kuwi. Pitnah. Kerep ditinggali lunga gek mosok yo gek karo pensiunan tentara kae lho, Mbak. Lah mung ngrungokne ndak cermat tenan. Piye to jane iki kok panggah ngejel to, Mbak? Ora ngejel piye. Lah mung ngrungokne kuwi to. Iki lho SDM-mu, IQ-mu bareng lho. Nggonen. Piye to jane maksudnya piye to? Asmira ki meteng ora karo bojone. Ora karo bojone to. Lah Ngono kuwi, ngono lho. Iki engko geger sak desa to. Lah adalah. Kuwi Iki. Nek sampean roh tenan ku ora. Ero. Genah tenan. Genah. Iki. Oh, kuwi garek dadakan. Lah iya berarti karo pensiunan tentara kae. Ora. Lah karo sapa lah no? Mosok anyar neh, Mbak. Lah alah. Anyar neh iku. Anyar neh. Pancen kan bojone pelayaran to, ditinggali kalor ngidul ngono to. Kayak mulih kadang sesasi pisan wong sasi pisan. Aku ki pucakan ngambil awakmu marah jibek malan. Piye to? Marah SDM-mu ki kurang. Piye to maksudnya piye? IQ-mu ki enggak. Maksudnya piye to memang ki? Asmira ki meteng ora karo bojone. Iya ora karo bojone, kuwi kok kuwi karo sapa ngono lho, Mbak. Kowe tek jan. Karo sapa lho pomo? Alah sembuh karepmu kono.